Indonesia. Kesenanganku. Ayo yo. Tegar harum Indonesia. idolaku. Yuk.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Andes Mas Komet. Bu, ya. Bu, ya. Ayo Mas Andes. Ya. Tunjukkan aksimu. Ayo Met, Met. Nanti tidak jiglok. Ya. Iya. Ya. Ya.
Survei lokasi dulu. Rambutnya anyar. Siji klawu, sijine biru. Besar kepleset sikik mau. Jangan ya, Dik ya. Das. Mohon waktu sebentar, rekan-rekan. Saya minta Pak Bung, Bung, bolok. Bung, ini dong. Sik. Selamat ulang tahun untuk Mas Bung. Boleh tepuk tangan untuk Mas Bung. Happy birthday. Happy birthday Mas Bung. Sebelum memilih semoga doanya yang dipanjatkan apa saja kita dengarkan ya teman-teman ya. Semoga panjang umur sehat selalu dan duwe bojo. Amin. Bunda. Cak. Tiup lele ya.
Selamat ulang tahun. Iya. Diucapkan selamat ulang tahun Mas Jimbong, panjang umur, sehat selalu, rezekinya tambah lancar. Honda, pokoknya tetap Honda. Iki ceritanya ganti jadi celeng apa piye Mas? Iki mau rias carry. Iki Ardi Saweri lho lah. Iya. Iya, alon wae alon. Ente, Mas Jimbong ki piantun sing paling kepenak lho Mas. Gawean lho, ya kepenak tenan. Gaweane lho apa-apa sedelo-sedelo kek ngawinke. Jadi ngawinno iwak. Ngawinke. Lah iya kuwi lho jantungane paling banter tak awinke. Heeh. Nek bawange piye nek bawang? Iling-ike. Sik kiwa apa sik tengen? Oh kiwa. Ayo. Mas Bung, muga-muga Pak Jambon sehat selalu Mas Bung. Amin. Nek ora iso ngekeki apa-apa. Apa, Isone Mas? gur ngenai iwak jaran. Aja kelimet. Iwak jaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wis diwae mek Bung ngono. Lah alon-alon. Alon. Wong endi? Malah ndelik. Iki kok rumangsane kok malah koyo mabut telek to iki. Mas Jimbong. Ngepet. Lah iki mau sik tak beleh ki gulune apa buntute? Bokonge kliru. Oh, lah ya kleru, mulane sik metu teleke. Ayo isinge, Mas. Sembarangan ki aja. Ih. Dek, ini. Dan lagi ngerti iki ternyata Mas Andes itu Astagfirullah. jeruk doyan jeruk ya Mas ya. Gusti Allah. Kan kamu itu aku mau disuwun sik. Kiwa potongan. Dan ki iso mlubung semut kuwi kan sudah manis. Mandinya pakai apa? Pakai apa? Apanya? Mandinya? Saya pakai gula. Gula. Iya, kan saya sudah itu. Kowe jano penyakit ambeien. Ayo idoni. Ayo salam semet, ayo. Lebih ya? Ya, sun, Pak. Pakai tisu basah biar basah mukanya. Ojo. Macet kan aku loh, Pak. Ora tisu magic iki nggo ngopo to? Napa? Tisu magic iki Ngresiki kloset. Saya jatuh, Mas. Ngresiki kloset. Yes, alhamdulillah awak dhewe tekan komet. Kang Budi. Tekan pundi? Ya kudu ngerti, takon bose, rasah cerewet menengo cangkemmu. Tekan pundi? Hah? Tekan pundi? Apa takon bose? Bos. Ngakon mau wis mau nyanyi Pak lho mau. Lah iya. Nyanyi wis sang mau. Pak, niki teng pundi acarane nipun? Gadung Bangun Retno. Ya. Krungu ora? Murah. Gadung. Kok kowe tok. Krungune tok. Gadung Bangun Reto. Lah iya Acarane napa? Acarane fasilitas pembinaan Sanggar Seni Tunas Muda Gadung. Fasilitas. Tepuk tangan luar biasa. Awak dhewe mesti langsung disambut kobra. Langsung disambut korbo. Aku ya iso. Kormo. Kobra. Lah iya. Kok sing krongos kene sing angel ngomong kono. Ilate ketekuk dadi kobra. Ini tak warai. Heeh. Sempet cek. Ditese seberitane ditese. Heeh. Kok sasu. Lah ijen Denge urung denge. Iya. Ya jal. Iya. Sugeng rawuh. Para tamu. Asik. Para preksa mati mesti. Sampun dugi mriki. Palsu. Apa? Ora kuwi. Ora musik ora muni fals. Sugeng rawuh. Para tamu. Para preksa. So. Ingkang kempar
wonten mriki yen wonten lepat kawula para mriksa uya nyuwun pangapura. Ini kabeh. Ayo Cak, ayo Cak. Oh, pedangnya dibawa. Heeh. Iya. Nah aku wis duwe pedang. Pedangmu marang kadaluwarsa. Oh ora. Iki. Marpe rono. Marepe ana. Arene ra apa-apa. Rene ra apa-apa. Manut. Manut. Cekel. Kowe ono, Men. Aku. Kowe. Aku sing Ya. ngono. Iya toh? Iya. Nah, iki wae boleh. Nah, Pak, balik. Iya. Baik, yang satu ini dengan penampilan kita tentunya bersama Sekar Naron Indonesia. Ya, kemakrosan ngising dia lagi. Jelempet Pak Jebule, Pak. Kae tak jebule. Ya. Yuk. Ya. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua. Pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami. Dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua. Pada malam yang mulia ini. Ada pada depan. Ayo seramang perlu sembrita. Ada pada depan. Ada baru maju. Ayo main komen. Ini malah menjelak-menjelik karo wong tuwek. Ayo. Ayo, apa iki? Alhamdulillah. Laris. Alah. Sik. Apa to iki? Wis ke fokus kono ae. Tak cukup aneh. Itu. Ayo, iki apa to iki? Iki duit. Duit itu mah berongnya suwek maneh jangkrik sekali. Ya, tambahin lagi nih. Apa to iki? Oh, dibalani ae. Yuk. Ada pada depan. Tahun 45 bangsa kita wis merdeka. Kita tukang kejangi. Kene wis sempet kabine mikir lho. Hah? Orang ngerti 45. Yo, ganti maneh. Orang ngerti. Guri orang ngerti toh? Berarti sik salah sik ngarep. Ya, ganti nih. Yo. Ah? Anda Patani. Yo. Baik, yang satu ini dengan gadis. Dikasih ada Patani. Yo. Arep nih. Bar ngono njuk gesek-gesek nguntu. Anak wong Jawa ayo padha nonton. Aja main pasang godangan yang kuno. Anak wong Jawa ayo tenang desa ayo pasang godangan yang kuno. Anak kulem di mono. Jak. Anak Patani ayo sangat di aja lali legen tenang asik. Anak wong tani pikir cari. Cangkeme kali. Kok nek kecangkem mung banter aja nyemprit. Wis iso. Iki sempritane pakai ngirit. Hah? Ngirit. Jawa dhewe. Lah niki mbiyen wis awak dituku polisi ku lho, Pak. Oleh apa ora?
Iya dicekel sak cangkeme. Saya niku polisine kayak udah. Nek cara aku ngono tak lekno kok, Ndek. Iya. Terus lunga iki. Iya. Heeh. Ayo. Ayo Simba Simba ayo padha ibadah. Nek ora ibadah sampe gedhe berpulang. Ayo hati-hati. Ayo padha mati. Esok janane jangan kari. Ayo Simba Simba ayo padha ibadah. Ayo saya padha kakean pula. Tadi. Ayo. Hop. Met. Kowe kene. Kowe kira pas pisan cangkeme asik lumuh kok ngene kok. Kowe iki jan Sek. Iki titip kene ya. Mau duit ndi mau? Iya, iya elah. Alah ya. Irian wilayah kita, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang wajib tiap malam, karena bahwa Tuhanku, amin amin ya Allah Rabbal alamin. Saya jatuh dan Quran, juang sungguh bergembira, berharga. Salah ya? Waduh. Kowe iki kotro kok. Wong kene wis apa-apa kok. Wis sak. Ya Pak Mono. Ojo nyanyi wong loro. Sing nyanyi kudu wong loro. Wong loro. Ya. Ben mumet. Ayo, Pak Mono. Pokoke Sekanaron malam ini brondut. Ayo. Ngobrol. Ngene, ditangklek. Kowe nih ditangklek. Nah, set. Nah. Pak Mono. Awar pernah pencelas tangane. Set. Ayo. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. Menuju bahagia. Itulah mimpi kita. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia Merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah mimpi kita untuk selamanya. Sip. Onde-onde gandong. Kosek. Coba ya. Kosek. Keme asarak Bali rono kae. Iya. Ya. Ku ucapkan assalamualaikum. Anisan siapa pertemuan? Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum. Di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Wis, wis met. Duduk. Wis to met, awak dhewe iki wis. Wis deh. 50.000. Iya Pak, aku tak gulung. Pripun? Iya. 50.000, lumayan iki. Mama Edan ki sesuk Mama yang di rumah. Bu, nyuwun pangapunten nek tumbas kalpanak niku pinten, Bu? Lah napa? Gatel e. Kok kalpanak barang? Panunung Mending bensin. Periksa sapa? Iya ana doktere. Aja. Iki sotek mati wae, Pak. Disotek mati ngawur wingi disotek melentung. Bisa. Bokong nyong. Iya.
suntik wong gede. Assalamualaikum Pak Dokter. Aku dokter ya, aku dokter. Aku dokter ya Pak Injar. Ayo. Tok tok tok. Kok untune to? Dine. Kene dodok kene. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Ora. Ya buka lawang. Assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Ayo. Jadi ngek kono ya. Set. Set ngek. Iki suwen lah. Bae badhe. Nggih badhe. Periksa. Napa Napane? nuke. Lah kok nuke bareng gitu. Setengah nuke bareng ta. Periksa. Bisa. Kula flu. Oh, niki kudu disuntik, Mas. Suntik napane? Silite, Mas. Nggih. Des ngono langsung. Dados matur suwun Pak Nggih, Dokter. lakune kakek. Keri. Tak sogok. Lah. Sik disuntik apane, Des? Hah? Sik disuntik apane mongko? Bokonge. Langsung langsung untung blakane. Aku nek ngene biyen kulino nek supit. Lah napa? Semene iki ngono aku. Kaya-kaya, Des. Wingi aku nduk semene iki. Ora maksud jeneng kelilingmu semene. Mongso adem. Mongso adem. Yo Dada sayang. Apa teh mampu gua? malah mlebu gua kuwi. Yes, ayo satu sik ku guyon neh. Ayo. Selamat Jangan dino kau mau dino. Oh sindane semaput. Sopo? Aku toh? Laura kok ya? Des. Andes. Andes. Kulane dadi gitu. Ki pakem ki garek ngitan ngono ki, Des. Wetan sithik to, Mas? Heeh. Heeh. Atraksi ngedeke ulane gak gelem ngadeg. Wis mulakno saiki. Andes wae sing ngadeg. Iki lendodo kok kaya ning. Andes iso ngadeg ora, Des? Iso. Terus saged ngadeg. Ini ya kok kayane ya mung sedelo, Mas. Omong sedelo nek ngadeg. Sedelo nek Andes iki. Heeh. Yo. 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 Alon ya, Des. Masakno kok ndak kepleset. Alon. Yo.
Oh
Iki ben melu dadi sisan pawang. Iki pawang siji iki rada ngeyel kok ya Mas. Nah, kepleset. Mbok arek ditembaki kaya ngopo ya tetep panggah wae mlayu kok ya. Inti. Tasih caos panglipur so, sumangga. Mas Adul. Ya tasih mangresaran kalian. Sekar Naron. Indonesia. Lagunya apa Mas? Nyawer sih. Nyawer sih. Sik disawer Mas Andes kok aku. 7.000. Dekne ngerti Mas. Mergane to nek sik disawer kono sak kon nyanyi dekne. Yo. Lintang asmara, sumangga. Masih bersama Tata Angelina. Angel tenan Mas. Bareng Dokter Igar. Ngantuk, Mbak. Ngantuk. Mas Randy. Oh iya.
Yuk. Ayo yo. Sekar Naron. Yuk. Ayo dong. 5, 4, 3, 2, 1. Habiskan. Wah.
Prida nak tuntutan Prida iki. Ayo Ca, ayo Ca, ayo Ca. Yo masal yo Ca yo. Selak subuh. Osot ada. Tiup, tiup. Angel. Yo, yo, yo. Alon, alon. Daro daro wong maneh dikati daro. Yo, yo, yo. Daro wong maneh dikati daro. Aku, Yo. Nomor antrian A32. Kayak Taylor ya mas.
bos bisa. Hak, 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 hak. Ya. Kondor. Alang tinggi. Hak, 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 Yo sembuh. Dek ya. Kondor. Ayo yo. Hus, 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 hus. Yes, sebelum perwarsa kakung semua putri. Makatan babari seni religi kubrasi soso seni jalan putra bareng budaya. Dalam sasekar naron menutal kaldangan dalu meniko. Pembeli kuasa kandang yang dapat caspang lipur saya suka dakinan kalubatan. Kulo sarungan seni jalan soho seni religi kubrasi soso. Yuwun putri sambut terbang sami. Ing wasono suka kudur bukitan sareng kang sami nanggung. Matur nuwun, nuwun, matur nuwun.